kenalaken nami kula Azan Zaki Sakwarina kelas 8N. Ning kene aku arep membahas perkara layang. Layang yaiku pangunek-unek ing isining ati kang kasrat ana ing duwang kang dikirimake marang wong liya. Layang diperang dadi 6. Salah sijine layang ulem. Layang ulem yaiku layang sing isine ngabari marang wong liya lan ngatur rawuh ing acara olehe duwe gawe. Layang iki dadi sesulihe wong amarga ora bisa sowan dhewe, nanging mung cukup wong liya saperlu ngaturake ulam. Contone ulam yaiku ulam kitan, ulam ulang tahun lan sapiturute. Ing sajroning layang dumadi saka titi mangsa, salam pembuka, surasa basa, pengajeng-ajeng lan jenenge sing ngulemi. Sakmono wae sing iso tak jelasno perkara layang ulam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.